buti paling yaning manungsan daya titipan yen dititipi ya kudu sing ati-ati dijaga dirmene gunakaken kanggo kemaslahatan baik kanggo kebagusan baik gunakaken yen butuh baik yen ora butuh aja kanggo dolanan yang kepengen harta benda ya kanggo kecukupan baik aja keluyen sebab yang harta benda dunia keluyen iku matek mbebayani ning diri yang ilmu iku kanggo kesombongan kanggo pamer-pameran iku bakal mbahayain gepok ning diri. Jadi poma jimat mau iku kanggo kebutuhan mbae gunakaken yen kepepet sukana pitulungan ning wong kang butuh pitulungan bantu ning wong kang butuh bantuan slametaken ning wong kang butuh keselamatan menawa iku minangka dadi amal ibadah menawa iku bakal bisa ngangkat harkat derajat martabat siliramu iku minangka modal matur kesuwun Gusti kesuwun Gusti kesuwun Gusti ya wis iki gancang amalaken amalaken jimat mau kanggo kemaslahatan nggih paring kalilan Gusti kula badhe ngamalaken jimat kula ngati-ati cung dan ngulun ngatur sembah sempat dan ngulun ngatur sembah
Sampul ali sareng Bapak Robi Jepri kedika Jepri yen walu si walu kepang wis kepang diparakankeun tebi-tebi sun pengen patepang mama sakuri wis tepang ngapirakakeun duh batur kesunat tatang sareng papai ane saking gintung bos sekar wangi papai cacai kedik ngaturakan matur kesun papai cacai mamai ijan singgerakan sareng bos kayu kedik adoni kedik sareng aje priye kedik aje priye mama raki sampun sawamun mama raki tegal wangi sareng bapai uli kedik bapai uli bapai yanti mama sakuri sareng bapai dea mama dea majang lali mas muyono mama raki tegal wangi matur kesuh aja lali selawasi godong urang singa pange gaweng gagas bosukun bos dure mama bani bos tau iman sayang selawasi iman sayang selawasi bos tau ngaturakan matur kesun mama raki tegal wangi matur kesun sareng mas moyono ekedi alah aduh mama raki sareng papai senekan mama bani bos tau, mama bani bos tau sareng mama Herman bos duri nama sakuri matur kesun a jepri aja lali selawasi amlas lampe pun pawongan ketiga jungkring ngala garing lan bagil buntung sediane badhe ngamalaken jimat-jimatipun budal nyebar ning rajagan gentos kajare singang wonten dateng ing tengeng luwana kang gumliwang-liwung lampahipun nate ing astina Prabu Duryudana ingkang rumiyin kabujeng dening Raden Gatut Gaja saking ngastina mlebet wonten dateng sebeting luwana sarana nyelamataken diri mboten wonten ingkang saged dipun slametaken kejabat wangatuanipun piyambak Arya Drestarata kabantun kabopong kemban enggal mlebet ing tengen wana ingkang gung liwang-liwung wana kang mboten diseba-seba dening manusia biasa wana kang rit kang angker wana panggonaning bangsa durbiksa jin setan priprahyangan nusuk ngadal ayam alas blangsak wonten dateng ing tengeng wana
milenipun buksanipun compang campi rik menirut nyenyeng salirannya pada barit sukuwe pada melentung seklungsu-klungsu melajeng saking negari ngastina melebet ingwana sarana ajil kebujung dari ngeratin gatut gajah milah saking ajilipun ning tengeng wana wonten keras saking sato kang wonten dateng ing tengeng wana ya beribat kedabak melayu wonten keras saking panggaring rigel ya perang seni gatut gajah ya beribat melayu sampai dugi tengeng wana tinggal area destarata nyuwun tumedun saking ayunan pun peting jerit jeluk tulung tapi langka sing nulungi mamaraki kabeh pada buang rai ajepri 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 bapak robi sarang bos tawe gedik mama nunungnya gedik du karena wang atuan pun kepengen res liren milah ada dasar tak tumedun wonten dateng ing Buntala saksana kawedara pangandikan ing Arya Drestarata sudana iki jagat apa sepi tem iki kaya suara ning satok kewan apa iki ana ning sedoro ning alas kat kaya-kaya kerasane iki mungkinen apa iki alas wana kanggung liwang liwu leres ramak niki selebeting wana ramak dibopong dimban digawa melayu iki arep digawa mendi sampai tekaning tengeng alas iki maksudnya apa arepan mendi melayu sepuruk-puruk melayu sekarat kadal iki anak kedadian apa Suyudana Madurama ingas dina siwak boten aman karena ingas dina siwak tip kudeta wonten pemberontak anak pemberontakan anak kudeta siapa kang berontak paman penembahan paman Kumbayana pandita Drona dibantu ning rayi Jayasena lan putrane Gatut Gajah lan Antarja para Kurawa Ngastina bubar ketaburan sarsaran milah kula ajir ningali Gatut Gajah milah kula mlajeng ninggalaken kraton negara Ngastina padha asal selamat mawon kula mlebet wonten dhateng ing tengewane niki mboten-mboten tak saged kula slametaken Gajah Wamu Rama kula boyong kula bopong mlajeng wonten dhateng ing tengewane Ajepri ngaturaken matur kesuwun kelingan bae kenang beciki kelingan kenang sayangi Mama Raki tiga wangi sinyak seni papai caca mama ijan aa idi sampun sok lamun panutan Buddha disiramu melayu mbopong ramak teka sampai di tengah lasiku lantaran ajrih wedi ning Gatut Gajah ini Rama Suyudana katus beridana Rama ora seneng ora bunga
senajanan ramai kita gawa melayu diselametaken kenang siliramu lantaran siram melayu ke lantaran wajri wedi mati wadia balang astina para korawang astina mbelani siliramu sekuat tenaga ngorbanakan jiwa raga sira kang dibelani malah melayu sira kang dadi raja kang dari pimpinan ikut sira wedi mati iku dudu sipate ning kesatria iku dudu sipate pemimpin artine ora tanggung jawab ning tengeng papan peperangan durung maju perang durung kalah wis melayu iku dudu sipate ning kesatria sinajanan ramai iki ya dislametaken nang ngrama ora seneng ora bunga wateke ramak bagian mati bebarengan tinimbang melayu ilang sifat yang kesatria Rama didik anak iku supaya dadi kesatria utama Rama didik anak iku dadi satria kang berani bila negara bila rakyat bila kedaulatan negara yen siliramu jadi sifat kucira wedi mati melayu ninggalakan papan peperangan iku ya Rama ora pengen duwe anak kang dene sipat mongkon seki bali kemaning ning papan peperangan adepan musuhmu ora peduli siapa bae kang dadi musuh kudu dihadepi Papai betul, papai senang sekarang ini papai cacai di Ajepri sampun sok lamun bos kayu Adoni Amoyono Atakanis Mamarat kekik sampun lali Mamarat lagu botol kecap Ajepri mangga diputer lan mama raki Tegalwangi lagu jodoh tukar aidik onder udang mangga sukan tenang lan selajengnya mungkin serat salira Ulah rempan, ulah
Profesor Kuneon saya Abi Ajepri taman nyoy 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 nyoya wong lanang gede kumise ning rabi kaya seit bae tek subuhi susu sapi sampean malah kubangi amatien jodoh tukar memarangi saban dina pasti urusan tep anusi tep ademi anggar ora tahan sabar laki gede cemburu lamar aki esok sore kula ditukari angger bengi dikekepi dasare sampean masih gabung kados pundi Kang Putra bakal turut punapa Kang dados
karsanipun Rama. Masih kepengen diaku anak ning Rama. Atas jamkin dinakin siliramu kudu dadi satria utama. Kudu dadi satria kang pemberani. Apa meneng siliramu pimpinan kudu tanggung jawab ning kewajiban. Seki maja ning papan payudan. Adepana sapa bae kang dadi musuh ora peduli kadang sedulur rakyat. Kang majining papan payudan iku ya musuh ya kudu dilawan. Makaten sumangan drepikar sarama. Maja adepana Gatut Gajah. Maja ning papan padukan darah maga tinggali. Serat salira saking mame nenung serat salira aduh.
sangkit serat katresnan sabodereng mamanono mo sekar wangi papae sena papae caca mamai icai sabodereng atatang cinta orang geningan lepat dugaan mundut mundur Jeffrey Aiwan memeraki pipisan serat salira bos duren Mama Sakuri, bos tau Mama Nunung, dina jajaran kalima Ari Ung, gina Bapai Uli, Mama Nunung Tewasa, midua hati, aduh Bapai caca teka badan Kang saya jepri kuaraksana mendak banja sesaran Tenanaon mamai itsai Iya dat tenanaon Mama Nunung kapai sayangan lelepotan ngejerit nungku pandiri iya nunggaduh lagu Mama Nunung kanggu kendang aja mak kendangnya bolong mak Nomonggaran araki memaraki orang tepung luhur panggung Jeffrey anu bager sutra gendas atateng alis nu nyacas mo sekar wangi kantongan Imut-imut no kamari tetap surti Aidi anu kiwari Ayeuna duka kumaha majar urang Pileuleuyeun Mama Nunung majar urang Pileuleuyeun Dawang belah bayana Bet asa aiwan-aiwan Tutung jajantung Tekarnya Mama Robi Ajepri Mama Nunung Bet asa kukaniaya Gus pahet Karena janjina Bapai Uli Sugante reksanya Sekala punika Bita tamanipun Prabu Duryodana lan Raden Gatut Gajah Klebening sloka beradulaken jana beradulik bobot kencana itu mas
yen tabu petimbang pada abuti yen temas ditimbang pada masai pada karate genten mukul genten lupa ketenat song tanaka asor yudhanipun milah sewek ecebito tama datangipun pengencung gering nala gareng lan bakal butung dia misah yang ditota sareng Iwan saking tegawange krik sareng marakien kene ngaturaken matur kesuwun apa cukrik misah aku kan lagi pitutama mungkin sabar Gusti Suyudana sabar Gusti Gatuh Gajah ingkang sareh ing penggali punten punapa kula niki misah panjenengan sanes kula niki turut campur urusane tiyang sanes karena niki kula tingali Kang Bidotama niki sanes tiyang sanes nanging sedaya niki pegusten kula sedaya niki niki jungjungan kula sesembahan kula Gusti Suyudana ya pegusten kula, Gusti Gatuh Gajah ya omok nggih pegusten kula. Takdir bisa dipungkir, mama sakui sareng bos duren bos tawe kede kami rengaken. Aa Jepri, mama Robi. Bunda terus kewajiban gula pawongan nggih tumut jaga keselamatan ketentreman para pegusten-pegusten gula sedaya bunda terus kewajiban gula manusia amar ma'ruf nahi munkar nggih ngejak manusia kongkon pada bener nyegah perbuatan keji perbuatan munkar perbuatan dosa ngemutaken kinten-kinten sampun pada tukar padu bendeng ceweng punapa manis sanes tiang sanes masih kadang piyamek simbar mata magereng telapukan mama buan bos rewe kelingan kenangi karena Ari Gusti Suyudana sareng Gusti Gatuh Gajah yang dudu wong sejen ya masih sedulur masih kadang nah mboten pantes punapa mali panjenengan itu sedaya saenggih para pengagung wong gede para pemimpin raja pimpinan negara masa iya kudu jogol kudu perang apa maning jogole perang itu dudu karo wong sejen karo sedulur derek kangaran wong gede, kangaran pemimpin iku kudu bisa jadi contoh tepa palupi kaca benggala, contoh suri tauladan di masyarakat. Ingarsa sing tulada. Kang ningarep kang dari pemimpin kudu gawe contoh tulada kebajikan di masyarakat. Simbar mata magereng telapukan kelingan baik kenangi depe mamaraki tegawangi. Aiwan aidik mama nunungi keding punapa mani kula mirengaken pangandikan yang bapamu balik ngibu nikah kang boten datang selebeni kitab suci kang unine ning bahasa Arab makaten ya ayuhanas inna khalaqnakum min zakari wa untha wa ja'alnakum syu'uba wa qabaila lita'arufu kira kok bisa ngaji kedingkrik nah ya belajar pengen ngali ngerongokaken arti apa kering nah arti apa kering manusia satuhune pangeran nyiptakaken
manusia jenis. Semenom tua tanggung papai Ican jaluk kapan dituruti. Pangeran nyiptakaken manusia jenis lanang lan wadon, bersuku-suku, berbangsa-bangsa. Maksudnya kongkon pada saling kenal mengenal, kongkon ta'aruf saling kenal mengenal, kongkon pada wawu, kongkon pada seduluran, kongkon pada bebaturan. Iku perintahe pangeran kang katulis nang sejarah kitab suci. Ngakon. Karena punya apa? Karena rezekiku ake wong sing seduluran. Siapa kang ake sedulur, ake badur, ake kenalane, iku gampang nurut darane sandang lan pangan. Nang sebaliknya, wong kang ake musuh, ngaka, iku jagat sempit, ngurangi rezeki, ngurangi umur. Misiri kegawan janjadate. Ya kah mas di gawaming. Terus pangandikan yang Gusti Kanjeng Nabi yang katulis ning kitab hadis layat khulul jannata qati urrohimin. Ora bakal manjing suarga wong kang ngutusaken tali silaturahim. Ora bakal manjing suarga besuke wong kang urip ning alam donyae ora akur karo tangga batur, ora wawu karo sedulur. Siringe benceng ceweng tukar padu tukaran urusan bulet taburan perang dijamin beli bakal manjing suarga. Ayo masa manjing suarga. Jadi jelas wong musuhan iku oleh rugi karo rugi. Ning dunya ngurangi rezeki, ngurangi umur. Besok nih akhirat beli mancing suarga, mancing neraka. Sareng bapai ulie kedik, sareng merakie kedik. A Iwan Mas Moyonoe kedik singrangaken. Bapai sena singak sedek. Mulane pada eling, pada sadar. Ake-ake ana wong seduluran kang wis dadi sedulur ya disambung maning sedulurane aja gara-gara warisan toli beli wawu seumur urip gara-gara perbatasan tanah tukaran karo tangga beli wawu seumur umur napa dadi ayuh pada wawu ayuh pada akur nang aja bareng sedulur karo wong sejen ya kudu nyambung tali silaturahim. Yang kepengen akhir rezeki, kepengen dawa umure, kepengen selamat dunia, saya menekani akhirat. Ayo pada akur pada wawu. Nah, mulane Gusti Suyudana, Gusti Gatot Kaca, sampun. Ayo akur wawu. Salaman Kang Nom jalu pangapura ning Kang Tua. Kalau sri sabagedang sumedot rasane ngerti. Seret-seret berang pamahugi pamahugi di bebene basangkan ngajak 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 abdi seret-seret berang minang kekir jadi saksi menggah kangge sedengan krin panyu lagu saking Mama Ican lague kebayang saking Mama Nunung lague kekecos belik saking Mama Syakuri sareng Bos Duren lague Cibulan mangga. Kelingan yen bengi
ketika impian kebayang-bayang ning pikiran kelingan karo kasih puja. Mamaican seminggu kaya ditinggal kebayang mamaican ning mata sedina sun kelayang mamaican seminggu sun kelayu mamai nunu sebulan sun kelingan setahun sun kayun-yun beturu mamai nunu ralali mamai nunu inangan rasane ge ngati bagen mati tenimbang tidak bisa temenan masih pada cirik sampai tua durungan aja mamai nunung, mamai nunung. Cinta pertama masih anak remaja. Cinta deh di bisa hilang mamai nunung. Kuna demen sayang seribu sayang. Gemar menanti murah bisa gayu aide. Cinta kakang tetomo murid kembang turi mamai nunu warnane abang beli di
sibeng badan. Kanda dialawina luwi pasulana Kulaturi akur wawu maneh Kang Nom ya njaluk pangapura Kang Tuae ya kudu mangapura Ari salah bener sih Jembu Kang jelas priyen bae kan ari wong nom sih tetep ya ya tetep bae salah ya terus punapa tutup perkara masalah lu punapa perkara sampai jogol sampai perang tanding sewaya-waya cungkring suyudana bitotama lan Gatut Gajah lantaran bela diri iya bela diri mempertahankan keselamatan diri asal pripun bisane bela diri Suyudana diudak nih Gatut Gajah sengawit nih negara Ngastina Suyudana wis melayu mancing nih sejuran yang alas masih diudak wae Suyudana dielinga kening ramah Arya Drestarata sifat yang satria beli kena kucira beli mati beli kena mundur nih tengah papan peperangan apa mending durung perang kutu maju ngadepi musuh ora perlu disapakan dari musuh mulai Suyudana maju pito tamanan Gatut Gajah lantaran ia bela diri oh dados diudak ning Gusti Gatut Gajah duduk masah lalu apa anggur-anggur juga diudak ngudak-ngudak sampai mbletik sampai tekan ing tengah ngalas Gatut Gajah lan wong tuai Rayi Jayasena dadi resayane paman Kumbayana brontak negara Ngastina Suyudana lan para kurasi bubar ketaburan lantaran diusir kenang Rayi Jayasena termasuk Gatut Gajah oh iya seniki kula sampun paham berarti kang salah iku ya Gusti Gatut Gajah seniki kula sampun ngertos berarti posisi Gusti Suyudana iki ya bertahan artinya kaya bela diri diudak lantaran negara Ngastina diberontak dening drona-drona ngersaya Gusti Jayasena Gusti Gatut Gajah sampun cukup hari pindah kita Gusti Gatut Gajah mbujeng Gusti Suyudana lantaran bela drona brontak negara Ngastina kita mau katanku orang rumah sah cukri loh pria ini kan bener gitu itu jari gini mengenai ini orang rumah sah tadi bisa ini jogol karo Gusti Gatut Gajah karo Gusti Suyudana Gusti Gatut Gajah itu asalnya pun apa Gatut Gajah diperintah nih wong tua dari jari cungkring yang diatur wong tua iku apa nolak apa nurut yang nolak dadi anak turaka dadi apa kudu ditolak apa kudu dituruti perintah wong tua ada
bener maning iki wong. Nah iya bener ya kudu nurut dari perintah wong tua aku. Lah mau nolak ya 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 doraka. Bener. Nggih. Nah, nggih. Nurut perintah wong tua. Nah, Gusti Senai lu bisane sampai melu mrontak kukun-kuku perintah sinten ku? Perintah Eyang Kumbayana. Lantaran Rama Jaya Sena lagi butuh bedari ning ilmu sejati ning manusia. Mujare sarate kudu bubaraken Rama Sudana lan Prakora Kastina. Ulah Rama Jaya Sena ngatur Gatut Gajah bubaraken Prakorawa termasuk Rama Sudana Tekudang. Iku lantaran yang perintah Rama Jaya Sena. Wah, berarti dronang. Berarti biang keladi dronang yang ngedu domba sedulur. Ngene bocakan sembengen mula mengkonon, be tukang ngedu domba bocakan. Sedulur lagi pada akur-akur di domba. Oh. Tangga lagi pada akur, ya kan gue ya didur. Mene ngandak nang besak, mana ngandak nang besak beli tukaran, gulet. Ya bocah kan, dronang. Wah, ya bener. Ya wis, yang mekoton duduk perkara berarti masalah ini dronang ya. Kang beli bener si dronang. Gusti Gatut Gajah, karena perintah wong tua, bener. Gusti Sena, nurut karena duwe pangabutu. Ya bener. Berarti drone nanti memanfaatkan. Iya. Oke, seniki makaten. Seniki sampun tukar padu bendeng ceweng akur wawu. Wondene kebutuhane Gusti Jaya Sena iku mboten bakal bedar dening drone. Mang sabisa drone aku. Iya, buktine. Sawise dituruti segala penjalukane panjuwune nanging Rama Jaya Sena ora dibedarakan ya masa wong beli bisa jari muni kudu anak buku yiku buku wirid hidayat jati anaknya di negara gua Sigrogo mulane Rama Jaya Sena lagi ulati buku mau ada belai hari negara gua si Kuroko waduh kurajai sakti mandraguna tur prawira kun ku drona ku barang siarpan gawe belahi ku ning Gusti Jaya Sena aduh hari ya wong kan ku ya luru-luru gawe belahi ning wong bae bocah Gusti Gatut Gajah enggal ulatana ilarana rama panjengan Gusti Jaya Sena niki bakal kepanggi bahaya dados tolong Gusti Gatut Gajah wis aja ngladeni Gusti Jaya niki rebutan pepesan kosong rebut balung tanpa sik lak artine siki wis akur wawu gancang utamane belanana rama panjenengan Gusti Jaya Sena niki bakal kenang blai ayo mangga yen mengkono jongkring ya wis Gatut Gajah arepan gulati rama jen mangga enggal-enggal ya tertinggal wis mangkat kiri kaburung darah
hayu rakyat memaraki aiwan pada bersama Mukyono Pancasila dasar negara kita. Atatan anu gaya aduh aduh papai Anis sami gaya memaraki tegawangi wong kang paling eman dewe papai senang aidik sami gayana jangan suka jangan suka loko ji samsu belinya kota Jakarta jangan suka keburu nafsu sebelum bukti dan nyata Ari bintang bintang lima pada kiri maburu dan ayu rakyat atatan pada Pancasila dasar negara kita.